Ya, lanjut kembali bersama Versita pasti musiknya. Yo, sobat-sobat buat bersuka juga, selamat malam semuanya. Teman-teman yang kedua, coba thank you, boleh-boleh JMG, terima kasih. Oke. Ujo tali sak kotange saikine lako ilang sak slirange lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Boten Mas Gusek ajan regane katresnanku kejare kowe melu aku lakok mlayu ning ndi apa kurang larang pungkasane kowe ngilang nang ngendi nggonku goleki tali kotang ya ning ndi to sal janjane iki aduh enggak bawa ini Cari orang mereka bemerang paringake aku dicedoni malah karo bocah kae wis cukup mong semene wae Mas Gusek iya ayo tresnaku kang suci. Kalau talinya masih banyak dijual. Iya ya. Di sana-sana. Mendingan isinya aja ya. Oh iya ya. Wes rata gatanya taline ilang lah apa-apa sing penting isine jauh tok. Oh ngono. Versita. Manut. Anda wis ora usum Kak Kidul. Pun iki modifikasi kepiye ya? Wis modifikasi ya. Yo. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saikine lakok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Boten. tak jagane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi konku goleki tali kotang Ini loh Mas Gusek. ning dina janjane Aduh. Iki mas taline
kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang ucap tresna bukan suci. Terima kasih. Matur suwun kula terima kasih selalu. Sobat-sobat yang tuan saya ayo Jare bapak sing sawai gede mas. sawai apa sawai? Sawai. Sawai ya. Ya. Ora ikune ya. Jadi nih kalau sawai besar bisa dibuat panen. Oh gitu ya. Ya. Insya Allah masalah mangan Oh sudah terjamin. Ya. Nah, Oke. Panen jagung. nah. Ayo mas gitu. Say. Dek biyen wis tak ukoke wujud tali sak kotange saiki ne lakon ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki sajan tekane nememu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi konku goleki si kotang taline kowe ilang wis Nggak tahu aku. Ayo. Iya. Iki mas taline tak kudurake. Mergo bapak ra ngeparingake. Aku dijodohne malah karo bocah kae jarene sing akeh duwite. Ayo. Yo. Andung basuki aku ora bakal lali yen Gusti maringake mesti bali. tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresna bukan suci tali kotang tresna bukan suci Ngapunten nggih Mas Gus nggih. Tali kutang Mergone aku sampun dijodohne